A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Kasugengan karhadan miwah kawul dengan ingkang lumentah saking sedulurane Gusti Muhammad menuju Allah Subhanahu wa taala, mugi tansah kadya lan kasilira dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kullu nafsin dha'iqatul maut, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedaya kagesangan ingkang lumampah wonten ing alam jagat raya menika estu kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila dumateng Gustinipun titah menika samangke badhe kundur kados dene panjenenganipun almarhum Bapak Bambang Wakidi ingkang sampun kapundhut tinimbalan saha marang sowan wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala ngrumiyini kula lan panjenengan sedaya. Estu mugi sedanipun almarhum Bapak Bambang Wakidi saged andadosaken pepiling lan pemimpin dumateng kita sedaya bilih sedaya kagesangan menika pungkasan pinuju wonten ing alam kelanggengan kundur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala minangka pamangku sedaya kagesangan. Sapuning para sesepuh minangka teka paluki saha kiblat patuladan luhuring budi miwah pakarti ingkang estu kita berteni dumateng ngarsanipun Bapak Kemal Sumartono Bapak Nur Hamid minangka yang kepilihipun sedaya warga Panjenengan Papringan ugi ingkang kinurmatan Tunggu Projo dumateng Bapak RW, Bapak RT minangka sapipun ingkang tansah dados pandang-pandung pepadang saha pengayoming kawula dados ingkang sinubaing pakurmatan. Ugi dumateng ngarsanipun Bapak Ibu para sedherek para takziah kakung miwah Kristianipun ingkang saestu pantes anapi kahormatan lan boten katalungken kadang muga wira anem ingkang tansah dados bogongan lan tiyang dadi para sepuh ingkang tansah jinakaton ing manah. Murwakali atur monggo lan rumiyin kita setarangan anutarakan puja astawa so puja pangastuti miwah raos syukur kita dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene siang menika kita sedaya tasih pinaringan kasarasan kabagas warasan saha kawilujengan saengga saged sesarengan makempal manunggalnya ugi wonten ing griya kita menika tentu saperlu derek bela sungkawa saha saos kahormatan ingkang pungkasan inggih sedanipun almarhum Bapak Bambang Wakidi. Salajengipun kepareng kawula matur wonten ngasanipun Bapak Ibu para takziah sedaya bilih yang menika kawula ingkang kapathah badhe ndherekaken upacara pambidaling layak jenazah almarhum Bapak Bambang Wakidi kepareng ngaturaken menggah urunan tamaning adicara ingkang sampun karantam lan karate dening keluarga panjenengan kula. Wonten ngasanipun Bapak Ibu para sedherek saged kula aturaken adicara ingkang angka setunggal inggih menika donga pambuka nanti adicara ingkang amat angka kalih wawasan kalam ilahi ingkang samangke dipun aturaken dening Ustaz Malik saking Masjid Al-Huda. Nanti adicara ingkang angka 3 atur pambagyo harjo saha panjuwunan saking keluarga panjenengan kita ingkang samangke dipun salirani panjenengan kehormatan Bapak Heri Sumartono minangka RW Nur Gansal. Nanti adicara tandhipun inggih atur panglipur saha pambagyo harjo saking masyarakat desa Catur Tunggal mandhapipun sedaya warga padusunan Papringan ingkang samangke jagadipun salirani panjenengan Bapak Duko Bapak Nur Hamid. Nanti adicara tandhipun menika pandonga kangge jenazah ingkang samangke kalajengake telusupan dene adicara tandhipun menika pamidaling layon ingkang samangke sawetahipun badhe dipun atani dening Bapak Kemal Sumartono minangka Rais Dusun Papringan. Dene pungkasan saking sedaya rencana adicara nggih mangke kanthi panutup. Bapak Ibu para takziah ingkang kinurmatan mekaten menggah urutan ramaning adicara ingkang saged kula aturaken salajengipun sampun dumugi titiwanti lan sampun samangka ing samdayanipun.
Pramila sumangga upacara pamidali layan jenazah almarhum Bapak Bambang Wakidi kita bika sesarengan kanthi kuasa umur kitab Al-Fatihah ingkang rasa agami sanes ingkang rasa agami Islam wonten ingkang rasa agami sanes kawula semanggaaken miturut kapitadosan panjenengan sowan-sowangan ndedonga kawula dherekaken. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun mugi kanthi wawasan umul kitab Al-Fatihah menika saged andadosaken lantar lan tinata ing adicara pamidali layon jenazah almarhum Bapak Bambang Wakidi. Bapak Ibu para tajias dari kehormatan kanthi adicara ing kali inggih wawasan kalam ilahi pramila dhumateng ngarsanipun Ustaz Malik Wekdal Sasono kawula aturaken sumangga. Nuwun kata dhumateng ngarsanipun Ustaz Malik kanthi wawasan umur kitab saged anambah rahmat saha barokah acara pamidali layon jenazah almarhum Bapak Bambang Wakidi menika. Bapak Ibu bertajias dari kenempatan kanthi acara ing kali menjil atur pambagya karya saha panyuwunan saking keluarga panandang kita. Pramila dhumateng ngarsanipun ing kinurmatan Bapak Dr. Andes Hedi Sumartono wekdal kawataraken sak tekapipun sumangga.